Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Estiari Fitaning Tias, saking kelas kali walas mibas kawan, absen 13. Badhe maos geguritan ingkang irah-irahan corona. Corona kaanggit dening Estiari Fitaning Tias. Donya meniki saweg boten sae-sae mawon. Ewonan nyawa ical sakediping mata. Atusan tenaga medis nangis-nangis, raganipun keiris. Sampuni pandemi iki, sampuni dolananmu corona. Dewek kesel, arep cepet bebenah. Dewek nresnani bumi kang nyaman. Sampuni dolananmu corona. Dewek pengin bumi cepet sae. Bumi ingkang sae-sae mawon. Bumi ingkang bonten enten corona. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.